Iki lho rek, tafon yo. Rumah Scandinavian. Ukurane 7x12, harga 1,5 M. Kau nang mburi komen lho. Papi, mau wening ngene yo. Nah, iki pembelian showcase kredit KPR Bank. Nah, saya langsung ya tarif nang omahe ben gak penasaran yo. Nah sebelah kiri kene iki nggone arek karpote wombong ngene yo. Mobil Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Sing pasti wis full keramikan, ndukure wis oleh kanopi yo. Sebelah kanan kene iki ready taman mini. Kayak tempat penghijauan ngono yo. Iki gawe tandon bawah. Nah, iki bentuk masa depan omahe iki. Oh, ono tali air sing pasti ono lampu ning ngene, moncot ning sono ndukur yo. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Sadurunge mlebu cemplung sik sepatune yo. Nah, Bob, sih masih, kusene rek. Aluminium, rai kata das. Lawange wapi, pintune smart download. Cara ngono wis pinter, cerdas. Iki iso nggae kartu, nggae pin sembarang, nggae sidik jari iso aturin dhewe engko ya. Nah, nggih langsung nanggone area ruang tamune. Istimewa kok ngene ya. Nah, ndukure wis plafonane wapi ya. Iki penataane ruang tamune kok ngene. Nah, sebelah kene iki ana backdrop TV nih. Iki contone kok ngene, iki rumah contohe. Nek pengen nonton kurang apik ya pengen toto dhewe yo, aturun dhewe wis. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Nah, iki nang gone kamar terutama iki ana jendela loro sing katutup ben sirkulasi udara mlebu metu ben lancar ya. Nah, saiki langsung menggo nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar mandine kewetengane wis full keramikan yo. Wis ning duduk screenshot ready. Wis showeran otomatis wae kare ngene to ya. Oh. Saiki langsung menggok nang sebelah kan kene iki ya. Iki nang gone kamar tidur kedua ya. Kau ingin iki penataane yo. Engko sampeyan atur dhewe ki opene. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Menggok nang sebelah kanan ini iki yo, slidingan ini. Nah, iki nang gone dapure lho. Nek masak gak ngarep mulek yo, soalnya bodhe nang mburi ngene yo. Sebelah kiri kene iki nggo iso penjara laundry room utawa dijemur. Bener, belanja kak cemrentel nang ngarep ya gumbane ya. Saya sing tak cerita nang kene, nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omane ukurane 7x12 hargae 1,5 M. Nah, untuk 10 lokasi bandena wis prekamat nek kamat down kae. Wis ngono kasih sembreng-breng. Padahal Backdrop TV ne apik.